Oke, untuk pisau yang kita sipuh retak 1 2 3 4 retak jadi 4. Oh ya enggak sih, retaknya cuman 2. Terus saya coba patahkan menjadi berkeping-keping jadinya. Ini coba kita manfaatkan menjadi pisau raut ya, daripada tidak sama sekali. Kita buat pisau raut.
Alhamdulillah, ladinge wis mari. Lading kanggo urusan dapur, iris-iris sayur bumbu, ge seset iso, ge mbeleh tikus, mbeleh kucing, mbeleh pitik, mentok bebek iso. Iki bekas potongane sing wingi disepuh gagal iku ya. Gagangnya nggawe kayu jati. Gagangnya kayu jati. Iki wajane apa iku? Bekasnya circle pemotong logam ngono iku. Dawane 5,5 cm. Ambane 2 cm punjul 7 mili. Kandele 2 mili. Wis mari tak asah landhep iki. Landhep. Landhepe meringis. Meringis landhep. Lumayan kanggo tiga mancing. Ya nggih sisik-sisik enak. Kayak menawa ana sing ngarep tak dol pira iki? 55 gak apa-apa wis. 55 upah kerja kanggo upah kayune. Tuh, mantep tajeme. Landhepe mantep banget ya. Wis ngono ae. Langsung di order di iku WA. Mek situk tok modele ya unik mergo ya tragedi wingi iku. Kejadian sing apa jenenge nyepuh sing gagal wingi. Oke ngono tok ae videone, muga-muga ana manfaat lan gunane. Ana kliru-klirune njaluk sepura. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.